Amin. Sak putra wayah. Amin. Sak turun-turunipun. Amin. Sithik wis mandi. Nggih. Nggih. Niki niki wau pamdutan saking Pak No Kulit. Weh. Butung Rejo. Nggih. Oh. Pak sinten? Oh, Pak Trimo Pratama Utara Nadi. Utara Nadi. Nyuwun manis jare niki wau. Wah. Pak Yudo nyuwun. Oke. Ya. Kalih sinten? Sun kerek napa? Kalih duete kalih sinten? Oh, sing niku sing dawuh jenengan. Loh, sing napa margi kula mboten bayar. Mboten, Pak. Niki kula wenake milih, Pak, jenengan, Pak. Niki. Repa. Oh, Nduk Repa. Ya, Nduk Repa. Hah? Dede ya, manis ya, Dek. Nah. Ya. Ini. Manis. Ayo kanca-kanca, apa kira-kira wis waleh karo aku yo? Mboten. Wah, penggembira niki, wah. Dindingkon wayangan hadir, wah. Ora. Nek waleh iki aku sesuk ora melu. Oh, jangan. Oh, jangan. Wih, lho, mantuku Dos. Mboten niku lho, oh, nggih, ngerti. Pak D niki Pak D Asmara Santo. Gitu ya. Oh, nembe. Garape cokek. Loh. Aduh. Demenge pedhot. Masih. Tambah demung pedhot. Manis Pak Asmara Santo. Manis Bandi. Kowe Joget Mbak Bandi. Pergi Mbak Bandi. Pergi. Joget pergi. Estu, pergi. Buka. Iya. Nah, kayaknya Mbak. Alam. Wah, ini Bandar Bandi. Kayak badio nih. Mukul 5 hati. Kayak bisa Rontoke jantungku. Ganteng Pak Asmara Santo. Ganteng Pak Asmara. Lah. Mas Joget. Rasane Mbak Bandi. Lagi mriki. Langsung mriki. Yen ora seneng ora salib Pak Amin nek Ngalor ngidul sampeyan gawan nek gendul ngerti aku dek iron-ironte lalolelo setengah Apa ini Mbak Bandi? Aku tresno kowe pasar Turimas ning Surabaya aku ngerti sampean senang ing Iris aku dek kulon coba Manis dasare prasojo Memang lidah mas tidak baratulan pandai dangdutnya Mas Biar, ayo dan Mas Biar ya Satrio Asis. Ayo Mas Biar, di dangdutnya Mas Biar. Nah. Dan ciri khasnya Mas Biar. Yo. Ayo yo. Tokek mania. Ayo Mbah Bandi. Tengok isor Mbah Bandi. Alah. Seneng aku ngono iki Mbah. Manis kumpul 5 hati kaya bisa rontoke jantungku Ganteng Mbah Bandi.